saya winaya ing asope sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking layap liap pengaluyup pindah pecating supana Sinikik pinungkeling kang amur weng kawineng napa wau kang nagya naweng bendu. Tan kadhi ingkang kepareng mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta. Raden Werkudara sang biwa ngawi para sangya putra Pandhawa parising brayating Pandhawa kalamenta Cinandra Bendara Benjala nidhi candrane. Kuku sing dupa kemelun ngeneng kentiasang pekik kawengku satung jajan sang resi kaneka putra kang anjok saking Biyati Antetel kayo gegono sira Ramantaya Parati ana yaksa gung cangkrama di adiku sing bangkit dak tresnani wong Jarot wong Setosa Werkudara wah Kakang Senggono piye Yayi kok nganti lonjong mimis lakumu keringetmu dleweran rambutmu manebah
ngiwa nengen. Gek ana parigawe apa to, Di? Mbah Anoman kakangku piye? Mundi dawuh saka pepundhenku Pandhawa. Jliteng Kresna kakangku, Puntadewa kakangku. Piye? Aku dimen ngreksa katentremane negara Ngamarta. Ana tengah-tengahing pasamuan agung pendhapa negara Ngamarta ana Dredab. Ana Pancakara, ana Padudon Di. Iya. Gek sing padu iki sapa? Penemban Drona karo Bawor. Lah kok ora timbang to, Di? Utawa ditraju? Utawa ditimbang kok ora setimbang antarane Pendhita Drona kok karo Batur. Padha-padha nggugoni Bawor dikongkon Semar Badranaya. Pendhita Durma diutus Kakang Mas Duryudana kepareng ngampil jimat Kalimasada. Dadekake Pancakara ana tengah-tengahing pasamuan agung. Mula saka kuwi Anoman kakangku, tak jaluk kowe njaga katentreman melu cawe-cawe ngreksa karahayon negara Ngamarta. Wis to, Di, aja kuwatir. Aja kuwatir Werkudara, najan to pun Kakang Senggana iki mapan ana Kendali Sada, layak to layak. Kok tratapan rasane ngatiku ora kepenak nggonku lungguh ning Kendali Sada. Gek daya-daya aku kok kelingan karo dulur-dulurku sing mapan ana negara Ngamarta. Jebule Ngamarta ki kok ya ana payo-payo. Pancene kaya mengkono, Anoman kakangku. Antarja, kula wonten dawuh Kyai Antasena. Piye, Pak? Dina kalungguhan iki kowe minangka dadi prajurit negara Ngamarta, bayangkarine negara Ngamarta. Kowe uga melu cawe-cawe kiblat kidul kelawan lor tak pasrahke karo kowe kekarone. Siap, Pak. Kakang Senggana kowe ning aneng kiblat kulon. Ya, Di, aku manut. Mengko yen ana payo-payo saka kulon, tak trenggalane tak balekke ben balik ngulon. Aku mapan ing ngetan yo sewang-sewang ngembang sentul ya, Di. Kanthi ning tumawa salami mong amas eling
nuwun sewu man. Wicarane La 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 la. Pandhawa tata gati wisaya Draksa Sura Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Barayang amit Kyai Patih. Kula pun Nalendra Surawilaga saking Parang Rukmi. Kula Nalendra saking Parang Rukmi Prabu Surawilaga keparang badhe swita ngarsani sinuwun Prabu Suyudana. Surawilaga wonten dawuh Kyai. Dina kalungguhan iki mapan kebeneran yen kowe kepengin swita ngarsane anak Prabu Suyudana. Dina kalungguhan iki aku minangka wakile anak Prabu Suyudana. Aku ora kabotan nampa paswitanmu lamun kowe bisa ngrangket cilik, ngrangket tangane gedene nyrimpung sikile, nugel sirahe Bawor, tak tampa paswitanmu. Bawor menika sinten? Anak Semar Badranaya. Minangka dadi pepalanggonku mboyong jimat Kalimasada saka negara Ngamarta. Jimat Kalimasada tak boyong menyang negara Ngastina minangka dadi tumbale kraton kanggo ngusadani negara Ngastina sing ketaman pagebluk Mayangkara awising Bogawastra. Nggih, selak dereng kinanten mbok bilih kula saged minangkani. Surawilaga Nalendra saking Parang Rukmi kang kepareng badhe ngrangket tangane Bawor nyrimpung sikile nugel gulune lonjong tambeng berkah pangendak pranggala puja mantra karya Basuki Surawilaga. Ah. Po.
Sorry, Mbak. Yanda wete apa kapakase odo ya mas kenes nadyan mon ngapon ya mas sengkari nes sing saumpama lela Kartomarma dina kalungguhan iki minangka dadi pepalang. Nggone ingsun mboyong jimat Kalimasada ora ana liya mung bawor. Becik kuwi ndingin ana laku bawor kae rangketen. Panuh wani nyantulane pangandikane Penemban Durna marang pangandikaku. Nuwun inggih paman ngestoaken dawuh cekapun Kartomarma ingkang badhe tumandang gawe ya lelung sendak bebakali Kartomarma. Langening kalang yang nagara pantai muncar. Ana dongeng enthek-enthek si panungkul patenana panungkul apa dosane ngungkuli mring sesama aja tindak kualat la iya bener kandamu lali sumba katewasan durung suwe nggonku lumaku ngrangket bawor ya bagong kepranggul barisan segelar sepapan ora pangkling iki dapure munyuk kethek bedes Anoman kepara nyata iya Kartomarma kowe ora usah ngupadi bawor utawa bagong ngertenono bagong minangka dadi kawula negara Ngamarta Anoman sing bakal ngayomi yen kowe kepengin ngrangket bawor cukup rangketen Anoman srimpungen sikile yen pancen kaya mengkono Anoman lumuh kesosor basramu seklimah kowe minangka dadi pepalanggonku ngrangket si bawor kepara nyata iya ora aling-alingan tedeng ora tedeng aling-aling pancen aku sing ngayomi yen pancen kaya mangkono matna sastra jentramu aja nganti tumpangso lena pangendamu dina kalungguhan iki kelakon jabut nyawamu dangkeme Pak
Pot. Ha. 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 Yup. Ha. Awas. Leno pangendamu tebah. Dadamu kelakon sumpyur wandamu. Oh ah, oh ah. Oh. Purnama maneman maneman nemaneman yan Pas. Pok pa pa. Pok pa pa. Po. Ap pa. Ah. Pot. Pas. Po. Ah. Pot. Pa. Oh. Pecah dadamu ki sing mbok jaluk. Pot. Pecah sirahmu. Yo sambato. Ah. Pot. Pa. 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 Ki sing mbok jaluk. Pa. Yando Yo matno sastra jendramu. Kandas lemas sakso lae lalu mangsa panungsole nanggut praja genes Bos. Pa. Sirah. Dodo. Mo. Pa. Mo. Pa. Po. Oho. Hat. Pacul mati aku ya sambato. Pa. Pa. Ot. Pa. Kok ngampleng sirahku nganti blinger-blinger. Ah. Pot pa. At pa. At pa. Ah pa. Et pa. Pa. Pas. Oh, pecah sirahmu. Oh, pecah dadamu. Oh, pa. Oh, pa. Pa. Ah, pa. Ah. Pa. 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 Et. Oh, kecandak talene nggo ingon-ingon kowe.
Beh, nganggo mere ya. Mere kok jembeki. Pas. Pak. Pot pa. Oh, do. Pa, pat. Wah, ketingalipun prajurit saking Ngastina menika keseser yudane. Sinuwun. Menapa dipun keparengaken kula badhe maju nandhingi kridane warising Pandhawa, brayate Pandhawa. Ya, tak lilane kowe mau tabrake Kyai Guntur pedhot kulamu. Pat. Pat. Pot. Pak. Hei. Oh ah. Awas. Pas. Wah, babene sikil nganti bengong. Pak. Kecut kulumu. Jajalen. Pak.
Ta Pandhawa tata gati wisaya Draksasura Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan ayang jebul iki to sing duwe ngon-ngon munyuk mau ayo Werkudara tandhinga aya ting Bayuta kekeseting Gusti Ratuku Prabu Surawilaka sing pareng bakal gigit kulumu ayo jajalen yen pancen kowe prajurit serayan saka njaba negara kelakon pecah njer babah depani Bantala tak belani negara Ngamarta gigit siung pengapit tiban tanganku kelakon tiba glangsaran dululut Wah! Bapa Penemban kula aturi ngracut Bramantya Paduka Penemban sampun dipun lajengaken anggenipun Bandawala anggenipun perang menawi Penemban Drona mungsuh kalian Bawur menang boten saged amimbuhi kuncaraning Paduka Penemban kosok baline menawi kasoraning yuda ndadosaken lingseming penggalih. Lole, murang tata Bawur, ya Bagong, Bapa Penemban. Kula mbanten ban cindhe ban silatan. Sinten kemawon saged boyong wujute pusaka jimat jamus kalima sada
menawi saged nyowanaken Sekar Jati Wasesa Peremban. Sekar Jati Wasesa nggih anak Prabu minangka pitukane wujude pusaka jimat jamus Kalimasada. Nuwun inggih Peremban. Kula nyuwun bebana wujudipun Sekar Jati Wasesa Peremban. Inggih, Nger. Kula nyuwun berkah pangestu. Pun Bapak ing Sukalima ingkang kepareng badhe minangkani wujudipun Sekar Jati Wasesa, Nger. Bawor. Inggih Sinuwun, semono uga sira. Matura marang Kakang Semar Badranaya. Lamun bisa nyowanake Sekar Jati Wasesa, katuran boyong wujude pusaka jimat jamus Kalimasada Bawor. Inggih Bu Sinuwun. Boten langkung kula nyuwun tambahing berkah pangestu tak pranggal puja mantra karya Basuki Bawor. Saya